rawuh. Rambanyul dhewe kaya ngono kuwi. Pripun? Sengkuni. Sengkuni enten napa? Dadi senopati. Bola-bali tak pateni parandene urip meneh. Pateni urip meneh. Sami kalih kula. Kula niku anggere sewengi mati, angger subuh nika urip melih kula niku. Iki tenanan iki. Sengkuni niku ditibani kuku Pancanaka ya mati ning jenggelek urip neh jingkrak-jingkrak joget tayub kae malah. Tulungane kowe wong lawas. Sengkuni tik duwe daya kaya ngono kuwi nalare piye? Kunjing langit kelap-kelap ton lereke intanging alis Risang maweh gandrung Ngeten. Loro apa telu? Telu ya ini. Kleru yen mambengi memper ngene aja nganti kleru ora. Nuwun sewu. Sampeyan nate kemutan apa mboten nalika Pandhawa kalih Kurawa do rayaan Lengatala? Lengatala. Lengatala kagungane mbahmu Resi Wiyasa. Nalika semanten Pandhawa kaliyan Kurawa ing tasih cilik do rayaan satemah Lengatala kala wau kutah wonten ing Jrambah. Lah, saklebetipun Lenga kala wau kutah lajeng kangge gulung dening Patih Sengkuni. Sik, Pak. Gong. Iki kowe metu. Iki dederane karo kowe malam ning kono iki to. Aku metu iki. Iya. Ya ini masa